Dan mohon dengan hormat ya. Untuk Bapak Dewan ya. Bapak Dewan Mas Maftuhan. Mas Satukan dipersilakan untuk naik ya. Mas Jawa. Oh, nanti Mas Jawa menyusul. Oh iya iya. Yeah. Monggo Pak Dewan katuran jengkar sementawis, monggo katuran. Monggo Mas Bapak Dewan. Maftuhan. Ya duduk. Bapak Dewan, Mas Tukan, matur sepandun. Wilujeng dalu, Bapak Dewan. Wilujeng dalu. Alhamdulillah, saged sowan mangayun bagyo. Yeah. Alhamdulillah. Wonten panggungipun Cakraningrat Mas Sigit. Wah, yeah. Alhamdulillah. Sering nek Mas Maftuhan ini minggah panggung Cakraningrat ini. Ndak dino menika. Sugeng dalu Mbak Limbo, Mbak Cange, Mas Sigit. Nggih. Mas Bram, Mas Julang, Mas Al. Mas Lali ora patek terkenal ya Lali. Mas sing gak pati jelas. TB, Pak. Mas TB. Yeah. Mas Lendro. Mas Selendro. Selendro apa Lendro? Selendro. Selendro, Pak. Kados kenong ngene. Dan sedaya mawon putri-putri dan putri Dumas, putri Waranggono. Waranggono. Dan sedaya mawon sedaya anggota karawitan Cakraningrat dari Rembang. Sak direngipun, monggo saudara-saudara kami, bapak ibu kepala desa seluruh di wilayah Kecamatan Purwosari, Gayam dan sekitarnya, Pak Camat, kula aturi pinarak dateng panggung. Pak Camat. Monggo Pak Camat. Monggo Bapak Katuran. Camat. Pak Camat kula aturi jengkar sementawis monggo nyubyo-nyubyo swasana kersanipun regeng swasananipun. Monggo Pak Camat katuran. Bapak Ibu lurah, saudara-saudara kami monggo sedaya mawon. Yang terhormat Bapak Kepala Desa Pelem. Raden Temenggung Dawang Katuran. Oke, matur sepatu. Monggo Pak Gatramil, Pak Kapolsek, Pak Camat. Dari Puspika, Bapak Dan Ramil, Bapak Kapolsek, Bapak Camat. Monggo Katuran. Monggo Pak Kasatintel, monggo. Bapak Kepala Desa seluruh Kecamatan Purwosari, Katuran Jengkar Sementawis, monggo. Dari jajaran tim keamanan, Bapak Kasatintel bersama Nuwun sedaya mawon Bapak Ibu Kepala Desa, Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Engkang kaulo hormati, engkang kulo banggakan seluruh warga masyarakat Desa Pelem yang saya cintai dan saya banggakan. Sugeng dalu dan sedaya mawon warga masyarakat sekitar Desa Pelem. 2 menit. Engkang kaulo hormati, beliaunya Pak Kades Pelem, Bapak Sudawam Kanjeng Raden Aryo Tumenggung Sudayam Setiodipuro, Bapak Camat Kapolsek Pak Endan Ramil, dan sedaya mawon Bapak Ibu Kepala Desa, dan tak lupa juga saudara kami Bapak Kasat Intel Polres Bojonegoro, sembah nuwun rawuhipun. Alhamdulillah dalu niki kita sedaya gayeng mirsani semalam suntuk wayang dari beliaunya Ki Dalang Sigit dari Rembang. Yang pertama, saya, kami sangat bersyukur sekali dan bangga menjadi salah satu warga masyarakat Desa Pelem. Alhamdulillah, Desa Pelem ini yang sebelumnya desa tertinggal, tapi dengan kepemimpinan beliau, Pak Sudawam, sekarang ini menjadi desa mandiri. Luar biasa. Luar biasa. Walaupun Desa Pelem ini belum pernah sama sekali mendapatkan bantuan keuangan desa, tapi dengan kepemimpinan beliau dan keguyub rukunan, kekompakan masyarakat Desa Pelem bisa meningkatkan sumber daya manusianya, bisa infrastrukturnya, dan lain-lainnya. Semua ini atas sinergi yang baik. Ini kenapa malam ini kita patut bersyukur dengan adanya sedekah bumi. Semoga warga Desa Pelem menjadi gemah ripah lojinawi, guyub rukun, tentrem, sehat walafiat, selamat dunia akhirat, dan menjadi manusia-manusia yang lebih bermanfaat untuk sesama kita. Amin ya Allah. Yang kedua, kenapa malam ini mengambil tema dengan judul semalam wayang semalam suntuk ini dengan judul Wahyu Cokroningrat. Ini luar biasa, judul yang maknanya semoga di Kabupaten Bojonegoro ini muncul kesatria yang bisa memimpin Kabupaten Bojonegoro mendapatkan wahyu. Wahyu Cokroningrat. Semua itu atas ridho Allah SWT, mendapatkan wahyu benar-benar satria yang bersih, satria yang sosialnya tinggi, satria yang bisa membawa kerukunan seluruh umat dan masyarakat Kabupaten Bojonegoro, dan bisa membawa Kabupaten Bojonegoro menjadi lebih adil, makmur, gemah ripah, lojinawi. Amin. Amin, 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 amin. Dan semua itu semoga muncul satria-satria asli dari Kabupaten Bojonegoro, dan semoga muncul dari wilayah barat Bojonegoro, dan ini semoga diridhoi Allah SWT. Amin. Amin, amin, amin. Saya kira cukup. Sekali lagi terima kasih. Saya sangat bersyukur malam ini. Semoga nanti manfaat dan barokah untuk kita semua. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Wallahu muwaffiq ila amri thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun Bapak. Pantes, pantes dari DPR nih, pantes nggih. Pantes. Pak Camat. Terima kasih atas kehadirannya sedulur-dulur Kades Purwosari Gayam. Tadi banyak sekali kades, tapi karena habis rapat di rumah saya mohon maaf terlambat karena kesibukannya masing-masing.
akhirnya tadi cuma datang sebentar. Ini kebetulan Bapak Kasat Intel Polres Bojonegoro. Ingkang sinuwun Bapak Kasat nggih menika Kanjeng Joko Sutrisno. Monggo. Alhamdulillah rawuh demi apa? Ketertiban, keamanan pagelaran wayang semalam suntuk di Desa Palem ini. Juga tak lupa Bapak Dan Ramil kita yang selalu tampil ganteng, maskulin dan cool. Bapak Camat sing jek nom ganteng tapi alhamdulillah wis dipujo jombo antri dadi mantu. Bapak Yudhistira Camat Wursari, Bapak Kapolsek kita yang selalu tampil slow adem ayem. Pak Kades Tinumpuk, Pak Kades HK Haji Kasduni Telata, Bu Kades Porosari, Pak Kades Sedah Kidul, iki sing koyok bule anu ki. Norwegia, Norwegia Pak. Ayo cek bateh, Bapak Kades Mojok ternyata. Iki perwakilan tadi pada pulang Pak Kades Manuan dari Kecamatan Gayam. Kiseng Jeknom, Pak Kades Kale Ombo. Oh, kuniran sih wis lemu. Oh, Pak Kades Kuniran, ganteng juga. Ini Pak Kades Krejeng, nom-nom. Dan paling anu, Lurah Bargowo. Ya. Wah, niki lurahin dangdut nih. Ya. Jadi terima kasih kehadirannya. Tidak ada kata lain, keguyupan rukun ini, kita menjaga keamanan, ketertiban, dan selalu membuat masyarakat bahagia, sehingga bisa berpikir cerdas menjaga Kamtibmas sehingga negara itu adem ayem, insya Allah menghadapi pemilu juga tidak ada rintangan aral apapun, amin ya robbal. Monggo Pak Kasat Intel nek badhe anu sidik mawon Pak, monggo sekedik terus nyanyi. Monggo niki kan jenengan pusat ya. Lah ini badhe menawa badhe matur kalih masyarakat untuk menjaga Kamtibmas. Sampun. Niki kedai. Tadi kades yang datang banyak hampir ratusan. Cuma engko lek dikira ada apa-apa. Jadi ya ndak usah padha mulih aku. Gue dikira negatif thinking karo Pak Lurah Palem neh, gue Pak Camat bingung neh gue aku. Iki wis penting Purwosari, Bojonegoro, adem ayem, stabil. Amin Pak. Dijogo bareng-bareng nggih Bapak Ibu nggih. Amin, amin. Monggo nek badhe anu Pak DPR mengko jujuk Satrio, Satrio. Dek iki klebon. Ketok ora karepe dhewe iki tak wis. Otomatis nih kok Pak, karena sesuai dengan hati nurani jadi otomatis. Wamu kita rebulone DPR kok. Lho nggih wong kula niku seneng administrasi kok Pak. Dadi bolonge DPR supaya luwih apik. Soale DPR nang Palem iki tetep gak ngirwani piye-piye. Leres Pak. Tuwek lurahe kok. Terima kasih kehadirannya juga untuk beliau-beliau ini, tidak ada kata lain selain menyatu dengan rakyat, menyatu dengan masyarakat sehingga tercipta sinergitas antara birokrasi, antara legislatif, Pak DPR, ini ada Forkompimda, Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, ada lagi dari Polres Pak Kasat Intel, dulur-dulur Kades. Masyarakat sedoyo bersatu menjaga ketertiban keamanan masyarakat khususnya bumi Bojonegoro dan negara kesatuan Indonesia sehingga menjadi persatuan kesatuan yang adil makmur guyub rukun gemah ripah loh jinawi. Monggo nek badhe anu Pak Kasat Intel kedah nyanyi. Artise mulai lah gek wani manggung. Monggo mboten apa-apa pun mungkin pun dadi siji malah penak monggo. Jadi nggih. Lagune dadi siji wae.
Monggo Pak Lurah, Lurah, monggo. Monggo Pak Kasat Intel, monggo, monggo. Duet karo. Duet kali. Yeah. Pun monggo. Baik kau ketuket, nggih wonten. Sinten ingkang dipun pilih? Lagu nipun apa lagu nipun? Milih Pak, pun napa nyanyi piyambak? Monggo. Monggo, monggo. Pun bengi Pak timbang gawa balik 300-an beton niki. Mas Jolang, kalau Pak Kasat yang nyanyi, gimana? Pak Lurah sing nyawer. Cocok, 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 waduh, ain. Pun santai Bapak, santai mawon. Betul apa mboten? Jupet, jupet, jupet. Pak Dawam ini perwakilan pun biasa. Dangdut, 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 dangdut. Iki tukang kendangnya kok kayak tukang cukur, ayo. Mas, orjennya unekno mas. Ya mas, Orjen mas. Dangdut nganggu Orjen apa gamelan, monggo. Lagunya judulnya nopo. Judulnya nopo pak, nopo pak. Gala-gala. Gala-gala. Oh gala-gala. Oh nganggu Orjen. Oke, okay, wes tapi ida lala, apa lila, apa siapa, gala-gala. Yosi, oke. Okay. Yang mana pak, milih putih pak, monggo. Ayosi, bayosi. Ayo. Si, gala-gala si, ini si. Monggo. Gala-gala. Oh nyanyi dewe, oke. Okay. Nyanyi dewe, penyanyi dewe. Monggo monggo gala-gala. Tetap bersama-sama bersatu menjaga keamanan ketertiban masyarakat kita tercinta. Matur sembadun, Mas Lurah. Iki ngene. Iki nyun sewu Pak DPR, Pak DPR nyun sewu Pak Camat. Di Desa Pelem ini iki sigit ngapunten. Saya akan panggil ada dalang cilik juara tingkat kabupaten lomba OSS ya. Oh ya. Juara satu sak kabupaten. Wah, keren. Jadi Pelem iki setiap OSS selalu mendapatkan juara satu. Dulu pencak silat juga diraih putra kula Mas Muhammad Furqan Safaruk. Lah kebetulan untuk dalang itu okay, Bapak. Direbut dan dimenangkan oleh putra Desa Pelem juga Mas Pasa, mana Pasa? Pasa? Lihat Pasa. Dek Pasa mriki Dek. Rele. Oke. Keren iki Pasa. Kingko njaluk bonus. Nek Pak Lurah kan sering bonusi. Nggih. Oh Pasa. Wah iki. Kelas pinten deh cangkane? Ini Pak Camat jadi kelas kali SMP. Kali SMP, SMP Budi. SMP pojok? Ya. Oh, gini. Ini leh, ini leh. Fasa. Iki jenenge siapa leh? Napa? Jenenge. Fasa Bagus Pratama. Fasa Bagus Pratama. Biyen pendalang jaluk dungo Mbah Lurah. Ini sondalang tenan pora leh. Sakit insya Allah pak. Alhamdulillah inilah kita wong Desa Pelem. Biyen Mas Furqan juga juara satu pencak silat tingkat kabupaten sampai tingkat provinsi. Ya iki tak pamer anak Pak Lurah dhewe nek kowe. Nek iki kan yo anak tapi putra desa anake putune Mbah Jatin ya kae. Pak menene jenenge sapa? Tarban. Tarban. Aku Tarban dari Bapak Tarban kemarin menjuarai juga lomba dalang tingkat kabupaten juara satu. Satu. Wah. Wow. Iki ngene nek Pak Lurah kan sering anu. Lah kowe terus karo pemerintah iki ya wis diubuk-ubuk rampe wis cukup purung iki. Nggih, matur sepadan Pak DPR, Dewan. Ser. Nek Pak Lurah wis purung biasane. Sampun. Sampun yo saya. Iki ngene, awakmu iki nyun sewu iki dalang. Wah, bebas. Aku ya oleh to membanggakan putra desa inilah penerus-penerus Ki Sigit nantinya seperti putrane Pak Sigit ini dari Pelem. Lah semoga ini menjadi di Pertamina teko mrai. Mulih wesan. Ini perlu dipertahankan, dipupuk, di kita motivasi, kita semangati ben apa? Ben iso nguri-nguri kabudayan Jawi kusipun ringgit. Ngoten nggih? Nggih. Jajal dalang sedelok.
Jog-jog piye apa nek ngarani Pak? Suluk, suluk, ada-ada. Suluk, apa apa? Ada-ada. Lho, ndelok engko nek anu tak share neh. Wingi lakone napa sa basa? Pas lomba. Pas lomba lakon apa? Srikandi bangun kayangan, Pak. Srikandi bangun kayangan. Wah, sing garap lakon sinten niku? Mbah Ruju. Mbah Ruju. Wah, iki lagi krungu aku Srikandi bangun kayangan apik niki. Biasane Semar iki Srikandi. Satrio bangun kayangan kowe lali ndekane. Heeh. Sobe diganti Semar bangun kayangan. Oh. Semar Pelem bangun kayangan ngono lakone. Piye lakone Sobe napa? Semar Pelem. Semar mantu. Wah iya. Urung wae mantu Pak Lurah kok. Semar bangun kayangan. Ada-ada suluk, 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 suluk. Puto Pandu Toto Gati Wisoyo Indriyakso Soro Maruto Bawono Bono Margono Kosamirono Anwarayang Ponco Bayu Ponco Bayu yang makisi anlimu Bo Tepuk tangan tuh Fasa Yes, tahun ngarep nanggap dalang iki wae lah yes. Fasa, cita-citanya pengen jadi dalang ya? Nge. Sumben dolan ning Rembang tak, pargi wayang. Nyun wayang Sumben apa saiki? Saiki no. Nge. Wayangnya saat ini? Nge. Nyubun, nyubun buton apa keris? Manut pak. Buk manut. Kar ngomong apa be? Buatan ini lo takut nyur gunungan, lumayan regane sale. Doa aku dialang kandel pada nih. Cukup nih buta pinggir dewe kan. Wadiyak nih. Ye. Ye. Mpun pak, anu di dalang. Kersane sowan mawon ben barokah ngilmu nih. Jeng ben nih sowan kulo pari kibulih. Kulo dialang kandel ya pada nih. Koyong tipis saya. Gede. Langsung. Apa kaya nih buta pinggir dewe. Wah, iso koprol. Wah. Surat tatane Pak Sundir elek kuwi usan. Sing Pak Sundir aku. Prodomas ojo sembarangan iki. Wah. Nggih, amin. Nggih. Salim sik. Salim, Salim. Wah, sing gedhe gulung iki. Dalam sukses. Tenan, sok nek gedhe gulung iki. Aja didol lho kok kuwi. Pak Igit nyangoni napa? Buta. Buta dagelan petuk generasi ini kok meneng. Sangoni. Iki mau ngerti generasi kok ngene kok malah pas sikit meneh mayang kok. Ngeten niki, nggih ngeten iki kedae. Niki alhamdulillah kula minangka dados tiyang sepah wong sak desa Pelem sikit ngaturaken pinten-pinten matur sembah nuwun. Sak kata-katanipun jenengan sampun paringi jejimat dateng Kipasa. Nggih. Iki mono oh, iki lah sudah montor iki, prodone prodo emas. Krungu kowe, prodo emas iki. Mengke difoto riyen Pak, dadi ben Fasa ben duwe kenang-kenangan. Dadosipun ngeten iki maksud kula, dadi lurah, dadi DPR camat. Mana yang perlu kita motivasi, kita pupuk untuk melangsungkan kelestarian budaya kita. Ya seperti ini. Saya tuh selalu kalau anu tak celuk omah moro nak omah latihan gong le, latihan anu. Kersane nopo? Ya seperti ini. Dan saya bangga juga sebagai kepala desa dari Mas Pasar. Tepuk tangan untuk Mas Pasar. Luar biasa dalang cilik dari Pelem. Wes entuk dana pembinaan burung. Dereng. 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 Nek kok Pak Lurah wes entuk burung? Sampun. Tak tambahin nih. Iki ibu-ibu bapak-bapak inilah contoh perjuangan kita ngurir lang. Sikit bapak. Iki nyokot awakmu. Nah sekali. Iki jimat. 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 Iki prodomas buat tuh kono sapi nih doem mesoleh. Gede. Kimang kulo mendadak. Kulo mendadak. Eleng deg-deg ngetop Pak Camat ngetop Pak DPR. Aku yang duwe juara satu sekabupaten Bojonegoro. Nek dulu Engkang Putra kula sing mondok teng Tebuireng juara satu pencak silat
di Kabupaten Bojonegoro. Yo yo wis le anu Mas. Ngomongnya wis padhek esuk. Intine rondok esuk ya. Kuwi wayang pesisiran ja, wayang pesisiran mulo tatane agal-agal. Pesisiran iki jenenge kase ngono kuwi. Oh. Iki le kabeh le. Kabeh. Iku sing ngeketan ketoke ra payu gurene. Kok iso sik ngene jatahe pasal. Jadi untuk orang tua dan tonggo tepar dan semuanya biar ini pokoknya pelajaran buat kita semua, jadi kita sering seneng Pak Sigit, anu meguru Pak Sigit sampai Yosowan bel imune barokah. Ini Pak Camat, Pak Kapolres Pak Andan Ramil dan Pak DPR, ini termasuk putra-putra yang mengharumkan nama desa Kecamatan Purwosari dan Kabupaten Bojonegoro. Sembanuwun. Lah yo ngoten to nggih Bu nggih. Wes nang medun. Den le mengurangi penghasilan. Dibungkus plastik sesuk. Tuku aja metu kono sak ngene iki dalang sikit iki lho sak mene kan delok. Salim karo Pak Lurah. Salim nang Pak Sigit. Ya medun. Matur suwun. Matur suwun Pak DPR, Pak Camat. Salim kabeh mbek Pak Lurah, Pak Lurah. Salim kabeh mbek Pak Camat, Pak Lurah nyuwun berkah. Engko nek Pak Lurah nanggap gratis. Nggih. Delok-delok Pak. Iki ene Salimi lho. Ini iya lek iya lurah lho lek. Angger atau Jolang ora usah gak apa-apa Jolang. Mboten napa-napa kula pun percaya jenengan kok Pak. Kula niku nek enten dalang cilik-cilik mboten seneng Pak Lurah. Wis totalan Pak Sigit akhirnya. Alah mboten pun santai. Kok ikhlas Pak Sigit wong ikhlas. Ikhlas mlebu swarga. Nggih. Alhamdulillah. Pokoke angger sing seneng weweh mlebu swarga. Jenengan nggih. Pripun Pak niki? Lho nek aku pokoke anggere ten dalang cilik munggah ngoten kula wene wayang Pak. Lho soalnya jengbe nek sunat mesti nanggap kula. Niki satu lagu lagi. Okay, sinten sing badhean Pak Camat nyanyi? Pak Lurah Kuniran pundi Pak Lurah Kuniran? Pak Lurah Pojok. Pak Andan Ramil. Tadi Pak Kasat Intel, Pak Kapulsan wis padha karo Pak Kasat Intel. Sekarang Pak Andan Ramil. Oke. Okay? Oke. Okay. Setuju? Yang penting negara kesatuan Republik Indonesia aman, tentram. Oke. Oke, Bapak, monggo Pak Nurkolis. Ya Pak Andi. Kayak lambemu kok plang-plong plang-plong. Aku eling, Pak, kok sidine mau. Monggo Pak, iki jenenge wayang kulit suntuk semalam yo ngene iki. Semalam suntuk apa suntuk semalam? Suntuk semalam. Ado-ado iki Pak iki. Mbok aja-aja sing barang ra genah. Pak Andi lagunya? Lagu anu, lagu Osing. Sting. Osing. Osing. Banyuwangi. Monggo. Lagunya judulnya? Banyuwangi. Nggih. Judulnya apa, Mbak? Pak, Pak. Ojo tipadakno sol ambiwang. Mergo isun sing sempurna aja dipetyano Kecai. Aja dipadakno. Yo. Yeah.
Iki satu lagu lagi tapi gantian pamongku. Matur sembah nuwun. Yuk gentinan to wektune anu. Untuk perangkat desa Pelem semua naik panggung. Yes, los. Ayune ora ngalahno pamong Pelem. Presiden mbok kok. Pak lurah-lurah niki pripun kok do medhun, Pak? Iki DPR iki lho, Pak. Pak Dewan matur sembah nuwun. Pripun Pak niki, Pak? Perangkat desa Pelem. Inggih, Pak Dewan, terima kasih. Bu lurah rasa munggah nang Bu lurah. Yes. Duh, lara terus. Pak lurah-lurah dereng to, Pak. Aduh, Pak lurah lolos iki cah aku ora mengkon pinggir. Piye iki? Untuk perangkat desa BPD monggo para pamong. Wis tenang pokoke musik tenang, beres musuh. Bar iki langsung nyuro ayo. Wis beres. Tenang, tenang musik beres. Uripmu tenang no, Bro. Ning kene gampang. Pas lurah lawake beres no mboten ya? Beres, beres iki. Nek iki yo gak ngomong. Oke, piye? Monggo ya Mas Olaf, Mas. Monggo selak anu perangkat desa BPD. Selak esuk yo. Santai cuk. Monggo. Monggo libuan sambung goro-goro kok. Perangkat desa. Monggo. Katuran jengker sepun tawis. Derek nyubyo swasono kersani. Monggo perangkat radi cepet niki monggo. Sing ayu-ayu, ayo. Nyobe. Udut pe. Hah? Busek. Satu payo iki bebas, Pak. Bebas dalu niku bebas. Yo. Wong niku malam ini untuk penjenengan. Siap, Pak. Menika ingkang minggah sinten mawon, Pak? Loh, lurah. Di Erna lho. Nah. Bar saya di Erna kok wis ngene, cah. Yes, mbah, aku rame ngene lho. Oh, ingkang dirijen kalau mau. Monggo. Oke. Karena pamong pemuda, ibu-ibu PKK iki sing payo ora leren anggone nyiapno pelaksanaan wayangan sedekah bumi ini. Pacarmu sing ndi be biyen, Dik? Niki. Niki sing Bu Erna. Liyane ndi liyane? Lah ceweke kok mung loro iki? Radi mereka. Wah, Bu Erna iki. Mbak Widuri ndi Mbak Widuri? Iki moga-moga radi. Pokoke pamong Pelem sing wedok iso ayu-ayu to. Ayu pinter lanang yo gandeng-gandeng. Lurae apa meneh? Walah lurae terus jos. Piye, ora sida takeki ramune. Lurae jos ora ana tunggale. Jos gandos ora apa ora tau disemayani. Langsung ces sik sacet lurah kene iki ora ana tunggal. Barik apa ora? Loh, yo ganteng yo pidekso ora tau semoyo sacet langsung sanalika. Barik pripun? Ora sida takeki wae omong-omong. Iki yo bocah iso sacet ngono lho Pak Lurah iki. Waduh Mbak Irna kok ngene. Babadike ya. Bu Widuri mana Mbak Widuri? Anu pulang. Mimi ibu, ya. Oh, nembing ngemii, butui. Jadi nyun sewu, lang, Pak Sigit. Niki poro punggoning projo di Sawah Pelem. Niki yang hamil ini Bu Sekdes. Oh, cari. Hayati. Oh, nggih Bu Rek. Sengwa, iki ya wong kesehatan, biyen tapi. Oh, niki Buwo, Bu Kasun Pelem. Wah. Oh, Buwo. Kami Tuwo. Wah. Engkang dirijen kalau mau. Iki ya bedian, tapi jadi pamong. Ya wayu, Nek. Angger dirijen pas madep kula kok guyu. Iya. Indonesia. Pokoknya, iki Pak Monari iki ya vokalis lagu dangdut iki. Pak Bayan Monari. Pak Mudin. Lah iki Pak Mudin. Pak Mudin Ngadiun terus Pak Imron Kaur Kuwangan, Pak Jogoyo Banjar. Pak Anto BPD, Pak Prayit Ketua BPD, Pak Kasun Juli Ketua Panitia, Kasun Klubuk. Weh, elok. Bicara RT RW sedoyo wis rasa enggak panggung enggak pongo nek iri. Gue nek cah nom-nom mes kono piye. Intine Pak Lurah matur suwun kalih para perangkat desa, kalih panita, ibu-ibu PKK, kader, pemuda khususipun Desa Pelem, Karang Taruna yang telah benar-benar semangat untuk melaksanakan sedekah bumi malam ini sampai besok malam. Masih ada lagi Pak. Besok malam solawatan. Siap. Nih Pak Kades dikantuk salam Pak Kades jenengan. Salam kagem Pak Kades Pelem selaku ketua AKD. Pak Kades yang barik dewe saka Kabupaten Bojonegoro. Okay.
Semoga masyarakat desa Kabupaten Bojonegoro SDM meningkat, ekonominya maju, sehat, energik, produktif, barokah, matur suwun. Tertanda Ibnu P, Desa Ngambon, Kecamatan. Amin, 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 ya robbal alamin. Terima kasih Mas Ibnu. Jadi jawane ya digawa, lah arepe ya digarap, adate ya diruwat. Iki bar wayangan sesuk malam Jumat selawat. Selawatan. Wah, keren. Iki terima kasih Julang. Nggih, Bapak. Iki ketoke ben nyanyi buwa harus nyanyi. Buwa, buwa. Oh, buwa iki suarane biyuh. Wah, kami tua kepala dukun iki. BTV. Dalam. Nek kami tua ketemu carik piye, B? Langsung rek-rek apa wo? Terus piye? Piye? Arep ning dire. Nah, terus. Delok wayang wo. Nah, terus. Numpak apa, Rek? Numpak sepeda wo. Motor apa, Rek? Suzuki wo. Kok Suzuki wo? An Suzuki wo. Oh, eh, lahir. Niki sing kala wingi niki. Eh, alah, alah. Monggo disekecane dilanjut. Siap. Satu lagu. Bebas dua, betul nama nama apa? Dua gak apa-apa mas, los pak. Los, nek kurang sok nanggap nek. Oke, wong ini nanggap campur sari gratis wayang kok, los pak. Los pak. Aku ya tak medun. Sesek lu kok medun ini mah piye mas? Mas Dolang, Pak Lurah ganti Bu Lurah sekarang. Wuh, cocok nih wong. Bu Lurah katuran juga, mau tau wis. Eku piye len piye. Pak, iki. Dereng beres pak niki pak, niki administrasi. Moga Bulurah, Bulurah moga. Le Bulurah sih Bulurah, Bulurah moga bu. Eku piye Bulurah ilo mau Pak Lurah. Iya aku tau roh. Iya pak, iki Pak Lurah ngantek ucul kayak gitu. Goblok. Harta satu-satunya. Lurah anu nyaman sewa dompetnya Pak Lurah jenengan suwon bu. Moga niki lagi itu apa bu? Jajalan aku. Wah jajalan aku. Ida lala yo, ewangi. Mamudin, monggo lho Mbah. Wah, biasanya karaoke nang sepenang. Lagunya apa, Jo? Jajalan aku. Enak ini. Nek nyanyi pas enggak aja mandek lho, malah dipentingi ganjel to. Mohon izin Bapak Kades, mohon izin Bapak Ibu Kades Kecamatan Purwasari nggih. Mohon izin deh warga desa Melem, kesempatan malam hari ini menyanyikan lagu Jalan-Jalan Aku. Sampun apa malih? Sampun apa malih? Perwakilan saking Mbak Mudin kalau mau. Mbak Mudin, Mbak Mudin. Oke, Mbak Mudin mantap mohon Mbak Mudin. Oke, matur nuwun. Oke, suwun Ibu. Suwun Mas. Suwun Bapak. Oke. Perangkate kompak lurah Nyembadani. Walah. Gantos Limas. Oh, alah alah ya mampir di, mampir di. Baik, dangdut malih. Wah, jangan aku ngerti dutup tembangan ini aku seneng banget raka rumah gue. Oh, ngono ya gue ngo-oh kan, ya ini kok dong. Ini karek kayak electing karo bos. Kayak apa? Ya, bos kayak sikit dari sana. Wah. Selindro Pak Wit.
neng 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 nong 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 nong. Ikau getuget no re. Aduh. Sik ngiringi iki Mbak Eka Mas. Kene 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 kene. Awan awan mlaku orang gawa payung srandale diseret lama ame mentung Surabaya geger fungsi neng Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Iya, Mbak Eka. Gumun lho. Gumun apa? Bayangan meriah hebat. Wah, kandani kok. Pelem kene iki. Mergo pelem, pelem. Apa wih? Pemene pemimpinnya Pak Dahwan. Lem. Lembah manah pia ini orang beda-beda ke siji lan siji nih. Mula wayangan beringiki disengkuyung warga masyarakat. Gayeng regeng lho. Wah, wajan. Presiden cerdas kok gini. Iso negesi pelem. Gumun pelem. Coba TB. Lurai asmane Pak Dahwan. Apa arti dari Dahwan? Dah. Apa? Terdiri dari dua suku kata apa huruf? Dua suku kata. Da. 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 Ini kok artinya adalah dari Sabang sampai Merauke tetap menjaga persatuan dan kesatuan itulah ciri dari Pak Dahwan. Ya cerdas gitu. Wam, wam. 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 Apa yo? Gue nek ra lancar ora sido tak transfer lu gue. Wam. Tambah-tambah itu wam. Wam artinya adalah orang awam pun tahu bahwa Bapak Kades Pelem sudah saatnya memimpin Kabupaten Bojonegoro di kemudian hari. Amin. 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 Awas bu. Lancip kuanen gue ngomong. Dongane niku, dongane ku sing luwih apik Pak. Wong niku kan derajat pangkat jodho rezeki pati lan nomor niku kan ora ono sing ngerti. Kok nomor to? Siji pati loro jodho telu wahyu, wahyu papat pangkat lima donya. Lah donya niku kan insyaallah yen wis kepareng mimpin kene lho, yen wis dikeparengke karo kun fayakun kali Gusti Allah kowe dadi pemimpin Bojonegoro dadi niku Pak. Amin. Kowe omong ngono Mas Maftuhan iki. Wah, entuk bonus meneh. Bonus. Makasih. Matur suwun. Iki sitoke ndak raketok e, Pak. Urus wong terani ayahe dungane mandi muga-muga kasil, Pak. Amin. Pak, kuwi Mas Dahwan. Saiki genti kowe, Jo. Sing meneh amplop lho. Sinten iki, Mas Maftuhan. Maftuhan. Heeh. Kuwi adike Pak Dahwan. Oh. DPR Gerindra. Maftuhan. Maafkan segala dengan kekurangan. Maaf, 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 maaf. Iku maaf, maaf. Mampu. Mampu. Angil. Mampu untuk menjadi seorang pemimpin. Mampu untuk menjadi seorang pemimpin yang memang betul-betul amanah. Ya, maaf, maaf, maaf. Tu, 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 tunggul, tunggul dalam acara apapun dan bidang apapun. Unggul apa? Pol duur gitu. Unggul. Tujuannya adalah mewakili aspirasi rakyat yang sudah diberikan kepada beliau sebagai anggota DPRD Kabupaten Bojonegoro. An, an, u, an, an adalah kegiatannya Pak Maftuah saben bengi. Ki, an, ah, wewo. An, an. Antusias untuk menjadi seorang pemimpin yang amanah. Wah. Pun lega mawon Pak Mas, pun lega sampun, sampun cekap. Terus wis cekap. Jek ono nek to bulurah pisan. Ora. Ora wis cukup. Aku sowan rene iki biyen pertama sing kelingan, Jo. Napa nika? Diparingi kenang-kenangan karo Pak Kades iki Garuda Pancasila saka kayu jati ukir-ukiran nah, oh. Iki sing jenengan agem teng dalem niki. Kaya omahmu kae Mas jeri ukiran anu kayak dipangan rayap. Lho gak diukir wong to kae iki. Jebule diukir rayap, diukir alami. Wah luar biasa, Pak. Wah, niki komplit penonton tasih kathah niki. Wah luar biasa. Kae sore teko isu isik. Tenan iki sing diarani wayangan suntuk semalam yo iki. Semalam suntuk. Malam ini spesial, Jo. Spesial untuk Pak Dahwan. Nanti insya Allah Desember juga sini lagi. Dan jangan lupa tanggal 8 di Purwosari. Di Purwosari. Oh, oke. Karo kowe apa, Jo? Betul. Oh iya, karo berarti. Karo ini paling ngerti, B. Karo komet dodok kita.
sing sabar, sing sabar. Kamu tetap nomor satu. Iya. Nomor sabar, sabar. Orang cewek tuh gaul, sing nembang mbak. Wow. Lah, itu. Cewek gaul. Ini gak cewek gaul, ini orang seragenan. Kalau lagunya dipaske karo Pak Lurah, Pak Lurah. Pak Lurah gaul. Bu Lurah yuk gaul. Dan Mbak Eka aku orang mau bersindan ini bisa ngendang barang. Lung, kok ngendang, kok ngendang. Ngeri. Apa dipraktekin ngendang sih, ngendang sih, ngendang sih. Ngendang sih, dong. Ah, ngendang sih. Mbak, sisan ngendang karo nembang. Oke, Mas Doyik nyekeli, anu, nyekeli Mike. Ye, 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 ye. Mbak Eka ini. Nyekeli, gensel itu aja sih nyekeli. Orang gitu tangan gue. Mbak Eka, beri ngendang, ngendang. Gege, beri gue mawon. Si nyekeli sih itu. Wahyune pengendang solo sing hebat. Mas Kamtoi ceblok ning mbek. Ya nanti gundul dasku. Niwa apa nengen? Niwa apa nengen? Nyaten mawon nggih, nyaten. Alhamdulillah sinden bengi iki dora entuk coba. Eh, nek digawe madhep rono ya diwalik ya. Mirsa nah diwalik diwalik. Nah, kene ngono iki ning ning gone Mas Doyik lungguhe. Nah. Nggih, nggih, ning mriki mang nggih. Nggih, lah di maklik madhep rono. Oke. Aduh, aduh. Aduh, aduh wis kaya kendang penuntung. Aduh. Ini udah ya, butuh stand mic ora oh iki ono stand mic ono ambil stand-nya ya Mas ya wah ditata ning ngarepe kendang beng piye to beng beng heeh modele perhatian angel cekli beng cekli gak muat beng cekli cekli apa cekli ah bikin beng nah tes tes ambil micmu ya Mas. Steril porawi mau. Namanya Mas Mbeng. Ini pengendang juga pesinden multi talent iso gender iso ngegong barang kuwi. Nggih. Ditesek suarane, Kak? Ditesek kendang dites dulu. Nggih. Apa enek mripate? Oh. Pak Bambang tuku gedang. Wah. Wow. Jam 4 kluget-kluget. Hah? Kae jam 4 kluget-kluget. Wow. Pak Bambang potong rambut lho. Oke, iya Pak Bambang potong rambut, nyewer sih. Ora-ora. Yuk, Pak Bambang. Eh, rambut. Rambut. Alah, biasanya ini kio, rambut yang panggungannya beda lho. Jangan sepelannya situ enggak Pak? Sepelannya pelok. Gue lagi golek nih. Oh iya. Lagune cewek gaul. Cewek gaul. Ngendang karo nembang. Waduh iya iki. Wah le, hebat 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 hebat. Eka kok padiak nih, bintang tamu yo koyo ngene iki ora senenge. Wah. Nembang karo ngendang karo namborin pisane apa sinden apa gurita jadi. Aduh. Mikir-mikir di benak ke Mas Doyik wajibane. Seragenan corong Mbak Eka. Ini manut kendangnya digarap nama Mbak Eka. Sak rambahan apa rong rambahan? Rong rambahan. Oh, oh. Oh nek rong rambahan ya rong atus. Siap. Yo coba. Oh, cewek gaul yo. Oke. Okay. So. Thank you.
berdiri Mbak Eka, wes. Joget Mbak Eka. Tepuk tangan untuk Mbak Eka. Kancani B. Tahu kru kepala pundak lutut kaki coba Eka aku sing nyanyi enggak iso kepala pundak lutut kaki daun telinga hidung dan pipi oh pinter coba kepala pundak lutut kaki lutut kepala kaki lutut pundak kepala kaki lutut kaki kepala kok kepala nih kene kepalaku loro lah iki yo urut-urutane yo ngene iki lho der ngono iso ngrajang kobes ngene iso apa ora awakmu iki jenenge ngrajang kobes coba mas awakmu sing paling senior dhewe kene ayo ditok kontakne kowe kenal mas ya terus saya banter nah ngono ajar setruk ladri ajar setruk api lho wis pantes api lho sing tak senengi Eka yo celebang-celebunge iki nglarake ati ning nyenengke ora mesti mung guyon ajar kan nek gak iso gak popo ngono lho iya bener jenenge wong ajar gak iso gak popo gak iso gak kudu iso kok api iso apa ora yo iso maksud lho aja Pak anu ibumu nderek mboten gak melu nyapa oh yo Darep kok apa? Tak jak setruk-setrukan, Pak. Bocah. Suku rata wajar kok. Aku kok gemes aku. Aja gemes ngono. Kok kudune disenengi ngono kuwi. Aku seneng aku. Tuku nek seneng. Tukun jol tukun. Kok mulih? Piro sekilo piro kene. Gak iso ngejeni karo wong wedok ta? Gak iso ngejeni karo wong wedok. Lah piye? Wong wedok iki diajeni dihormati. Wong wedok kowe duwe ibu. Kowe duwe bojo. Kowe dihormati nek karo wong wedok. Hormat, Jul. Piye ta, Mas? Ora kok ngono karepe kowe kok karo wong wedok iku aja wani. Nek iso wong wedok iku junjungan. Jadi sapa? Donke ora ngono kuwi. Ora ngono kuwi, kowe ngudeng ora. Kowe nek ra mudeng, tiba tenan. Iki ngerti ra kowe iki? Junjung kowe nggodhong krak kowe. Kok ta, Jul? Kowe nggodhong krak ta, Jul? Mumbul ngono kuwi. Kowe gak ora? Lu kerasa toh? Walasnya normal. Oh iso kudu dijunjung. Iya. Iki kudu wedi karo wong wedok menawa ibumu.
Masih ora kowe dingene lho ya lho. Kowe nek karo wong wedo iki iki tulung idonono to lho. Monggo Pak. Ayo, monggo ning ndi? Lah niki mboten sampun mamun Jan. Lho, akeh. Lah nggih. Kowe iki rampunge engko 4:30 santai bae. Oh, santai wong teng kocek jak mawon. Heeh, heeh. Genti-genti anu, Jo. Mbak Eni karo Mbak Ima, pamundutan kopi jahe, tayub Jonegoro. Cocok. Bojomu nggane, Jul? Di Eni. Piye Eni? Heeh. Di Eni kopi jahe karo apa, Mong? Yo. Cocok ayo ayo Dik karo karo bojone, bojone di karo wengi ora ketemu Eni iki rasane alung. Kene yang aku suwengi ora iso menikmati diri. Jare kowe seneng Eka kok omong seneng Eni. Wow, seneng di jelek cangkeme. Syukur. Pancen kuwi cangkeme merongos ka. Wong lanang anggere petuk wong wedok ayu mesti kaya ngono iku. Mau ngomong jare seneng Eka. Eka ku piyangkone ayu bareng ngerti bareng terus kaya ngono iku. Wong lanang lambe jelas dijogo niku karo apa kula to, Be? Sing ngene lho. Ora ngono sliramu kok bocil-bocil to? Iya. Iki Eka ya bocil, tekan iki ya iku asam bocil. Lha apa? Tewel ngene kok bocil. Ora bocil. Ora. Bonsai. Kok yo pas. Dadi nek ana cilik tapi kan cilik tapi wis wah ya ora. Padha ta? Sesama bonsai jangan mendahului. Sindene Pak Ege kene to DG duo gendul kok. DG ki duo gendul. Wes, piye candranen? Halo. Kowe mikir, Jo. Kowe mikir, Jo. Selindron yang tengah. Coba. Fotonen bu. Disiarke. Gusti. Ini adalah pasangan yang hasil stunting. Sampai dia nih ngarep, nih ngoloro, nih buri. Kayak menteri karo jarane kaya. Kayak wis api. Wis pas, wis ketemu. Wong telu deh, iso kayak. Ini. Iso buat rumpuk, no. Aku jopo rati pasangan lah. Weto, mamulo toh. Jadi kayak bojomu aku toh lapi anakmu. Perkara kayak di bojo loro, anakmu kayak kurcaci gini gitu. Tapi apa dewe, anu toh? Anu wes apa jeneng wes dadi apa? Dadi apa? Wes kono kopi jahe pasrah ke wong kuwi. Kopi jahe. Ayo yang kamu bisa yang. Nggih, ditayubke cara Jonegoro. Oh, nika sing nek tayub Bojonegoro ahline pun Cak TB. Oh iya. Jogetane Tuban karo Jonegoro padha, Bi. Mung tempone Jonegoro luwih seset. Nek Tuban ki tempone luwih alon. Alon. Nggih. Ngono ta, Mbak? Ora alus tempo ki alon, ora alus. Lagi alon ayo. TB ahline yo didoke yo. Ah, ngene, Bi. Wah, TB jogete apik tenan. Jonegoro mbiyen apa? Bu Jasim. Nggih. Buta Jim, Pak. Buta Jim nek Rembang Bu Jasil. Nggih. Wah. Selengger cari apa ajar joget Bojonegoro ayo. Ayo ajar latihan joget Bojonegoro. Sesuk kunduran to, Pak? Kenduruan. Kali Mas Julang to? Karo Mbak Eka ketuget, karo Mas Julang. Wis, sesuk nang kenduruan awakmu iku dudono sesuk iku nang Tuban. Latihan sik sesuk nang iso. Oh, kok iso sesuk. Soale iki karo kowe. Latihan sik. Nek gak ono aku awakmu iso lho, malah lungguh. Yo. Wah, Bojonegoro karo Tubane beda tipis ya. Lapo aku arah ono. Lah lapo sok rasa karek masuk, dibuka, dijunjung, dibuat karek ngono kuwi lho. Iya ning bengi iki warah ono. Coba ajari. Nerokne TB. Ket ayo ku gampang dasare kuwi mung papat. Apa kuwi? Masuk, dibuka, dijunjung, dibuat. Allah masuk, dibuka, dijunjung, dibuat. Tulindan, ding, tung, tang, tak, tung, cung, tung, cung. Karena yang ngulung ya. Eh, jajal, ayo. Coba biar nari dewe, coba. Ayo, ayo. Masuk, dibuka, dijunjung, dibuat. Alam masuk, dibuka, dijunjung, dibuat. Tulindan, de, tulindan, de, tulindan, ding, tung.
curute ya. Ora omong. Kotuku, kotuku. Tulin dande, tulin dande. Tung dang tak ting cu cu cu. Dang tak ting cu cu. Allah Allah pinter. Dang tak ting cu cu cu. Dang tak ting cu cu. Wes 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 wes. Kakean Rangga. Kue kene anyaran cracul-cracul. Bisa toh? Bisa. Bisa mantan anyar. Masih saya. Wes. Nah, ini tak contohnya pramugari di tengah. Nah, karep gedok, gedok tayub yang ini kira. Oh, ya wong tuban ngerti gedok. Aku ora paham lho. Duh, duh. Duh, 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 duh. Ya salam. Kok koyo beduk maghrib. Yo, yo. Kopi jahe. Kopi jahe. Ayo nih. Halo, Mbak Ima. Mbak Ima, yo. Ben koyo buta jin. Halo. Kopi jahe tenggor. Halo. Ayo. Halo. Sinden mana ini sih? Kopi jahe tenggor. Oke. Dados mas. Rasang ku dados. Kopi jahe tenggor. Mengono tok. Ayo Mbak ini. Ini. Ojo ngantek kalah suaramu. Halo. Ayo. Halus Mbak. Ayo. Ayo. Nek ora iso contoni Ibu Awang sik coba Bu nganggo Ibu Awang. Ayo. Halo. Sing bening. Halo. Alah. Halo. Wes. Halo. Wes ora halu-halunan. Halo. Wes. Halo. Wes. Kok kowe iki nyapa? Kalau gue sok ngeyel ya rauh gue. Ngantin delik-delik ini nyapa. Selendro, ayo sinau mbek kakak. Ayo buka bunang kopi jahe tenggor Jonegoronan. Rodok sesek sidik timun nih. Selendro, iya le. Ayo sinau mbek kakak. Oh, oh. Ayo. Ayo, ayo julang. Selendro, julang. Karo Selendro, julang karo Selendro. Ketua yo perintah kok. Ketua rombongan loh. Aku meniti Pak Sensei. Sulit.
senggor kayune pelem Mbak Eni. Bareng ketenggor ning ngati ayam. Kaya ngono lho Mbak. Ketok ya ngono lho Dik. Tenggor kayune gapo bareng ketenggor kok manduk mantra sebab pe apa lede kerasa penak ya mbak Mbak Eni lelo lelo parian Mbak Eni suket teles kodanan sore kok kudu guyu sebab apa mbak eling sliramu lede lalelo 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 pipimu ana bani yen atimu nyerasan coba saya latihan MC wong telu main kaya Mas Bam Sena kae. Heeh. MC. Kowe nang ndi, Jo? Nang ndi kok sok? Malam ini kamu saya siksa. Wes, piye? Bengi iki terai luar biasa. Luar biasa. Suntuk semalam bendinane? Suntuk semalam. Semalam suntuk. Ini lagunya iramanya dengdut, jangan sampai kalah dengan New Palapa. Wah, iya. Gue MC ini Mas Bam kan biasanya kan penyanyi dangdut. Yo, yo, masih bareng bersama New Palapa. Yo, malam ini belum benar-benar berkoyang. Ngono ya, coba. Yo, wejal. Yo, yo, alah, alah kurang mantap, kurang gede, suaranya kurang gede. Yo. Kowe. Yo. Lah sing gedhe mau sapa suara sing gedhe? Yo. Lah kowe kowe. Kowe jo. Kowe. Kae Mas Bam ning kono rodok rene iki. Pirsani Mas Bam ning kono. Mas Bam sing lenggah. Yo. Yo. Masih satu-satunya. Satu-satunya masih. Untuk semuanya. Mas, siapin lah. Mas, toiletnya teng mriko lho, Mas. Oh, kok lah. Ya, coba lagi. Sinten, Pak. Sinten, Niko. Wow, ini yo. Presiden-presiden cakrane ngerat, no. Wiwit Mbak Eni. Mbak Eni. Mbak Eni. Natos Mbak Melina. Yo, tapi gak usah. Ayo, bariki. Oh, makin. Ini ada pamundutan sing kudu dipinangkan. Langsung, Pak. Sing nembang Mbak Yosi, Mbak Ida, wong loro iki. Oh, Yosi kali Ida, Yosi. Iki ono nggih sembah nuwun runtah untuk kanca-kanca CFC. Selamat pagi. Lagi MC ini dangdutan pagi-pagi ya. Coba B,
Yo. Ada cantiknya dari kota Buter dan juga dari kota Solo, Surakarta. Bersama dengan Cakra Ningrat. Satu-satunya. Music. Sik, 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 sik. Infotainment. Men, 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 men. Yuk, kita sambut. But, but, but. Pak, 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 suwaru, pak, sampean nih, pak. Ono Eko nih. Ya, saya nyampe kalimatnya, ben Eko nih, rame. Masa gawe kuih, pak, pak. Suwi-suwan. Ada cantiknya Ida Lala juga Yosi Diandra. Sebuah lagu untuk ada semuanya. Spesial permintaan para penonton. Rung, rung, rung. Rung. Tah. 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 Yoco. Mas Jola. Eh, stop, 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 stop. Tolong, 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 tolong. Jangan tawur, jangan tawur. Tenang ya. Jaga kesopanan, jaga ketertiban. Jangan tawur, tawur. Sing tawur desa, sing tawur desa. Sing tawur ki yo sapa? Heeh. Sik, introne aja dikebaki swara Mbak Ida, men melodine balungan ben ketara. Nah, ngono. Yo coba. Yo. Thank you.
Nek Mas Bam golek penyanyi ben dijak nyupala apa? Sanggulan golok cendak. Sanggulan opo ngisore rokan dhuwur sanggulan. Gogong mulai Mbak Mei nganti tekan Melani kene. Yo, Melani. Mbak Ida karo Mbak Yosi rasa joget tapi ning ngarep joget. Sing joget ben anak-anak. Ora usah nyanyi ning joget. Joget apa, Git? Piye? Sapa, Mas? Alah, opo? Pak Maftuan ngerasakan jaranan. Oh iya iya iya. Oh jaranan. Oh iya. Iki pancen pesenane Pak Maftuan. Nggih. Lo nyala mung dilingke wae jaranan. Heeh. Kene nduk. Mirani geser ini. Ah, ya. Oh, oke. Wah. Nuwun Mbak Lila angsal salam saking Pak Waris Sugiono Surabaya. Makasih ditunggoni nak lanang Ega Kosnori wong rayo ngado-ado rene. Kapan yo aku wayangan iso koyo ngene iki? Lah iki iki malah ceblok iki kok mbok kon mikir tenanan kok. Ning kene koyo rono sing mbok kongkon iki wong Rapatiyo kok. Rapatiyo mudengan. Heeh. Kan ya. Mbak Yosi di bawah enggak apa-apa. Mbak Yosi di bawah enggak apa-apa. Enggak di bawah. Mbak Yosi. Di bawah. Mbak Yosi di bawah. Di bawah. Di bawah kok di bawah. Oke. Yo coba ninggal katresnan so. Oke. Kowe senggak, Bre. Oh nggih. Beres. Kok tak senggak. Senggak, oke. Ayo, mikir ning ndi? Oke. Engko mikir operan ya. Yo, ninggal katresnan. Dados. Thank you.
Ojo tahu nono, tahu nono, nono window nono, tahu nono. Ah, leng-leng Melani Putri. Ah. Memang pergelaran wayang malam hari ini nganu be, Pak Sendro. Permintaan Pak Kades Pelem koyo ngene iki. Oh, dadi sing sok nonton ning YouTube kok kaget lho iki koyo ngene. Heeh. Pas perang jenengan keturun iki wae berarti. Nggih, perang mau. Perangnya teng studio 2, ini kan studio 1. Niki permintaan khususon pegelaran wayang kulit mergo Pak Lurah Pelem itu akan membuat suasana yang lain daripada yang lain. Betul sekali. Sesuai tujuannya arep nggawe Pelem Purwosari Jonogoro menjadi lain daripada yang lain. Menjadi Jonogoro Gemah Ripah Loh Jinawi ayem tentrem. Matur nuwun nggih. Cak Julang, Cak Slendro, Cak TB. Niko Bapak Semar lagi jagongan karo Ndoro Abimanyu. Kene Ndoro Abimanyu lagi diwejang. Wah, ngaten. Nggih, nggih, nggih. Pun nyapake wedang mawon. Nggih, dadi siapke wedang mawon. Makasih, Mas. Ayo, nggih nyedak karo Bapak Semar. Ya. Semar koten prayetno semuriris eko bali gegek ugek ugek gemel-gemel satu lito Ndoro Abimanyu wo Semar iya wo sing dadi dawe wo Semar kepiye aku mung manut mung ngestokke dawe wo Semar Badranaya
waton Mahyu cakraning rat Mahyu ning ratu bisa tak rengkuh bisa tak gaduh wae nggih ngeten. Wahyu niku hambeke suci. Wahyu niku resik. Mila yen Ndoro Abimanyu kepengin kacondhokan Wahyu ning ratu kang aran Wahyu cakraning rat kedah resik lairan batine kedah uwal saking dedosan. Uwal saka dedosan piye wa? Niki rembug tuwa nggih, Den, rembug tuwa. Menungsa urip teng alam donya niku duweni dosa rong perkara, siji dosa karo sing gawe urip, loro dosa karo alam. Yen menungsa duweni dosa karo sing gawe urip, Gusti niku Maha Pangapura. Nadyanto dosa sampeyan pitung gunung tumpuk undung yen temen tulus saka jero ati nyuwun pangapura. Tertamtu Gusti bakal paring pangapura. Sing abot niku yen menungsa duweni dosa karo alam, duweni dosa lan bumi, geni, banyu, angin. Niku badhe dadi tiyang sing apes. Melaku sak melaku, suket godhong nyrimpeti laku, krikil watu nyandungi laku sampeyan. Dosa karo bumi, geni, banyu, angin, werdine piye wa Semar? Sampeyan lahir cengar ten ngarcapada ten jagat padang niku mboten ijen. Ning sampeyan lahir kinanti anasir patang perkara bumi, geni, banyu, angin. Kula tak takon sampeyan. Wiwit lahir nganti dina niki. Napa nate sampeyan ngelengke waktu panci sedhela mawon? Nyuwun ngapura karo bumi, geni, banyu, angin sing ngreksa sampeyan. Pun nate napa dereng? Lang ning kalang yuan aglar pandamuncar tinon ler kakonang surem soro tetan padang kasor lan pajaring wa Semar Badrana ya lagi sepisan iki aku mangerteni apa sing dadi piwulang piwelinge wa Semar Badrana ya banjur aku kudu kepiye wa nggih saderenge tapa mapan wonten ing madyaning wana mang nyuwun ngapura lan bumi geni banyu angin mang eling-eling sampean lahir cengar ten jagat padang kinanti anasir angin keng lungguh ing jagat wetan malaikate jabarala wernane putih dina pasarane legi mang nyuwun ngapura lan anasir angin. Ewa dene sing reksa sampeyan lungguh ing jagat kidul niku anasir geni. Malaikate maga hala wernane abang dina pasarane pahit. Mang nyuwun ngapura lan anasir geni. Sing reksa sampeyan mapan wonten jagat kulon menika anasir banyu. Malaikate hasarapala wernane kuning dina pasaranipun. Mang nyuwun ngapura lan anasir banyu. Ewa dene sing reksa sampeyan sarinane sawengini sing lungguh ten jagat lor niku anasir bumi malaikate Hajarapala wernane ireng dina pasarane wage mangke yen pun tekan tengah alas Krendayana manggoleki kali sing mili banyune manggoleki kali tempuran teng tengah alas. Kulo niku wong Jawa, kulo niku wong tuwa mung nganggo ilmu titen. Adat lumpiyo yen tapa brata niku ora sadengah kali ning manggoleki kali tempuran. Niku papan kangge nyengkake kanugrahan. Rungokke, Gong. Heeh. Aku ning tempuran malah nanggam toprak. Kuwi kethoprak tempuran bloro ya, Gong.
Oh, dadi nek topo ini kali iki golek kali tempuran ya, Pak. Heeh. Ngono. Ning ora sadengah kali tempuran. Luweh afdol. Bapake ngomong luweh afdol. Luweh becik kali tempuran sing ana wite sing mangklung ning tengah kali. Lah iki angel golek-golekane. Mangiling-iling Pak Lurah Pelem, Mas Maftukan. Manggoleki kali tempuran sing enten wite mangklung teng tengah kali. Niku papan sing sae kangge ngeningke ati, menepke rasa. Madhepe ndi, Pak? Madhepe ndi? Iku kleru, kleru. Iya. Nun sewu, Den, sampeyan ampun kanthi kleru madhep. Yen kali niku mengke miline king kulon mili ngetan, sampeyan mang madhep ngetan. Anut iline banyu. Supaya dosa sampeyan karo bumi geni banyu angin luntur kalian banyu kali niku. Ampun nganti kok kali mili kok kulon mengetan nyadong wahyu kok madhep ngulon. Niku kleru. Kaya ngono ya wae nggih. Kula niku wong tuwa mung nganggo ilmu titen. Mboten enten dalile ning niki ilmu titen. Kali kok kulon miline ngetan kok le kungkum madhep ngulon. Niku genah cetha buang Sukerta, buang Santet, nambani leloro. Lah niku wonten. Nenek nyadong kanugrahan nut iline banyu. Yen kaya mangkono ora gewa Semar, aku tuduhno kali tempuran juruning alas Krendayana tak miwiti gayuh wahyu cakrane ngrat. Soroteng pandam sumung. What?
Utopang dowo toto kanti sonyo Indriakso soro maruto Bawono bono margono mandek mandek yoli yonang yoli semandek tak tahu di sobo jen mungkin dipinamung aku ngaku umum turu mati tanpa aranku buri soko plong kowanti yo tanjungan nom Abimanyu kang dadi kekasihku Abimanyu dasar poro nyoto balik sobo harane yakso tetio kalo gender penjalin yang kita lagi lebih bali bali kutu bali kutu bali kos ngurauno gawar gendeng das buta ting cengelek sambar sandung rambuté buta nggubet ana sukuku tiga curiga lebur tanpa dadi kacidur kurang doranci anci oh gunung Semeru nempiling dasé buta tanpa ngandani kaci japa mantra ora watak santra meguru marang batanging buta ala dalah ora kena gene becik lena mangendamu sabetke malang kekek sumyur kandamu bos Thank you.
Bye. Wah. Samar pamoring susmo sinusmo yo winahyo ing asepi lule semua lule tune tungula dadi alas alas dadi warna putuku bocah bagus les mana mandra kumara wonten dawuh eyang iki wis tekan tengah alas nggih sing disebut alas kerendha ya yana manut pangsiting Mbah Mudurna dina iki bakal tumurun wahyuning ratu kang disebut Wahyu Cakraningrat. Kula niku jane mboten pengen dadi ratu lho Mbah. Kulo niku asline pengen dadi pengusaha. Pengen dadi pengusaha dimodali bapakmu ya bangkrut terus. Mula dikaya ngepolan kepiye wae nek Prabu Duryudana kuwi duweni gegayuhan. Besok yen anak Prabu Duryudana lengser ke Prabon saka negara Ngastina, sing dadi ratu ana negara Ngastina kuwi Prabu Lesmana Mandra Kumara. Kita kok uripmu kok kaya ora nobor, ora ana geni, ora mati geni, ora semangat iki apa? Kulo pengen rabi eyang. Kulo dadi ratu nek kulo mboten duwe jodoh. Kulo menika dipanas-panasi kanca kulo.
Walayang yang mongko nyatane perkara kuning nggih kuning kula. Heeh, kuwe kuning pancen sauntu-untune kuning kula. Heeh. Perkara bagus nggih bagus. Kula menika anak ratu. Ning bocah wadon kok adoh ngadoh ora gelem nyedak kalian kula. Eyang kula pengen rabi. Pengen wahyu apa rabi? Rabi eyang. Oh. Aduh yo. Nek niat apa broto ki diniati perkara cawedok mengko tinemu keri ngono. Yen kuwi nampa wahyu cakraning rat kuwi dadi ratu, ora wruwo cawedok-wedok iki do semrintil kabeh. Nek ngerti kuwi duwe-duwe akeh iki cawedok iki njaluk nyembah-nyembah. Suarane ketemu kuwi terus dihalus-haluske. Nggih Mas Lesmana. Ngono. Paham ora kowe? Wo, ora wawu. Nek kowe dadi ratu nyekel panguwasa. Kowe duwe-duwit akeh. Lah kuwi engko bocah wadon kari jaring. Wo lah. Dados nek kula entuk wahyu cakran ning rat kula dadi ratu. Kula nembe golek cah wadon rasa golek kudu teko dewi-dewi. Kok lagi wis kowe dadi ratu ngono kuwi. Lagi sak meter. Pokok jemene kok sak meter, sekilo rung ketemu kowe nyembah dodok karo kowe. Bangune dina iki kowe tapa broto gayo wahyu cakraning rat. Nggih. Menepke rasamu. Diniati. Niat ingsun, niat ingsun. Tapa broto, tapa broto. Gayo wahyu cakraning rat. Gayo wahyuni. Ojo wedokan wae to, Gel. Gayuh wah, wah, wahyu. Cakra, cakraning rat. Lillahi taala. Nggih. Lho kok nggih? Tiroke Mbah Mudurna. Nggih. Niate ingsun tapa brata gayuh wahyu ratu. Lillahi taala. Wis. Semedi ning kene. Dinteni aja kuwatir. Mbah Mudurna nunggu saka mburimu saka kaduan kono. Dolaru tokeng gudori sang guru kula yen nan mutu sang sri kang topo brotono madyaning alas kerendoyono ulun sawang waya iki putra nata ngastin Raden Lesmana Mandrakumara ya Raden hayo gugup guragaban hayo kagiat ulun Bathara Wulandarma kang minangka dadi embane wahyu cakraning rat ulun bakal manjing mring jiwa raga kita yen kita kuwat godha pacobane wahyu bakal jenjem jinem manjing raga kita kasembadan nampa wahyu ning Ratu Lesmana. Jugar, tangi, tangi. Oh, putuku bocah bagus. Putuku bocah pinter. Enten nopo yang kula kok kudu nangis.
Kowe nangis napa kudune kowe bunga? Ngucapke syukur ana ngarsane Gusti Kang Murbeng Jagat. Kasembatan gayuanmu wayu cakran ning ratus kasembatan kok tambah kayu cakran ning ratus manji ana ragamu nggih leres mana? Ah, tenane. Wah, kowe iki dikandani wong tuwa kok ora gugu. Kowe iki gugune sapa? Saestu napa, Yang? Wayu cakrane ngrat wayu ratu. Mbah Mudurna Ragara. Wayu cakrane wis kok tampa mbahmu krungu. Krungu swara ulun Bathara Wulan Derma. Pengawake wayu cakrane ngrat panjing ana raga kita nggih Lesmana. Entuk wayu cakrane ngrat wadodo. Yen ngoten kula calon ratu ngastina calon ratu cetha. Oh, ora usah pilihan. Ora usah pilihan ngenteni rene 24 ngarep ora usah pilihan. Ndak bingungke masyarakat cilik nek do pilihan-pilihan ngono. Kowe wis langsung dadi ratu. Nampa payu cakrang ngat. Wasit. Yen ngoten kathah tiang wadon sing seneng kalian kula dadi ratu. Yo Yang. Mantuk ke mampir teng Diva Cepu. Hus. Ora kena kaya ngono kuwi. Nek wis lungguh dadi ratu mengko cah wedok-wedok lagi nyedhaki kuwi. Oh, nggih. Nggo mantuk teng Astina ya. Dayane wayu cakrane ngrat iki kok cah wadon leh gampang leh gunggolek. Ana cah wadon ning tengah alas. Kowe sapa, Nduk? Injih Raden Lesmana. Sudi amastani kula pun Endang Datan Sayekti. Wo, jenengmu Endang. Injih Raden. Kowe kok wis manuh karo aku, kok ngerti karo aku. Kowe iki bocah ngendi ndang ngendang. Apa Sukoharjo makmur? Sanes-sanes Raden. Kula menika kliyang kabur kanginan mendung kebaratan kandang langit kemul mega. Kula menika mboten gadhahi papan panggenan, mboten gadhahi tiyang sepuh. Kula nampi wangsiting Bathara bilih kula menika kedah leladi putra Nata Ngastina ingkang paring asma Raden Lesmana. Raden kersa nampi katresnan kula. Kula nuwun panjenengan Raden. Yo ngene iki lho dayane wahyu cakrane ngrat. Endang terus seneng karo aku, biyen aku sadurunge entuk wahyu. Aku ditolaki cah wedok terus. Walah. Kowe randha apa prawan? Lah kersane kok rada lha sapa pripun? Prawan randha kanggo ndak patek penting. Dhe anak siji ra popo sing penting iso nyanyi lewung. Mengko nek kowe nyanyi aku sing momong anakmu. Tak tumakne sepeda motor GL tak dekek tangki ngarep. Kowe tresno karo aku ndang endang lahir batin tresno dhateng panjenengan
Morake nyaket rene petekono aku pijetono aku wong ayu. Biuk rangkulan nggih Raden Lesmana nglawan Endang Datan Sayekti. Eling deneling manudya panggodaning Wahyu. Mula raneh ora mukal nalika samono Bathara Wulan Dharma uncat saking ragane Raden Lesmana plak kapidoro. Meling. Ora usah mikir wong wedok sik. Waduh, Endang. Ayo uah, uah, ayo. Ayo Mbah. Ayo. Ayo. Bangkit dari kesemangatanmu, ayo bangkit. Ayo bangkit. Heeh. Wah. Kok kebangetan temen kok napes nasibmu. Sekaranmu bonang apik ning lakonku kok ora. Wes mana? Mbahmu malah wis ngomong aja kudu wong wadon. Kula mboten mampir di Falu, Mbah. Wong wadon iki ora gur ning kono ku tok wae. Sak dalan-dalan kuwi nek wis nampa wahyu wong wadon iki teko dhewe nyandung jegruk wis mesti teko nggodha karo kowe. Walah, wayune oncat. Wayu oncat nggih kersane. Loh, kowe ora gelo? Mboten yang. Wong asline kula mboten niat golek wayu. Wah, sing teko golek iki jane wayu apa? Wahyu Dila sejati. Ora eneng kok Wahyu Dila sejati. Ayo mulih ning ngestina mboten ya. Kula badhe mantuk teng jeruk rembang. Aja saya. Ayo mulih ning ngestina, mulih ning ngestina karo mbahmu bali-bali. Apa Bratana tengahing kali tempuran madyaning wana Krendayana kaya putra Madukara Abimanyu. Abimanyu ulun Bathara Wulan Dharma kang ngembani wahyu cakraningrat lamun to kuat godha pacobane wahyu bakal langgeng manjing mring raga kita. Mentas pinggir kali ini. Wah Semar ana dawuh mopo wa. Wajib syukur wonten ngarsane Gusti kang murbeng jagat. Wahyu cakraningrat sampun manjing dateng di Kondoro Abimanyu. Kula tuturi nggih golek wahyu niku gampang sing angel ngreksani wahyu ben awet den ati-ati laku sak laku.
Menawi mboten lepat panjenengan menika Raden Abi Manyu. Dasar para nyata kowe kuwi sapa? Kula endang datan sayekti. Raden, kula aturi nampi paswitan kula lair terus ing batin kula tresna dhateng panjenengan Raden. Aja nyaket-nyaket tenan. Ayo, ayo. Keng menapa panjenengan menika kejem kalih wong wadon? Wong arep nyedak wae kok malah ditungi kepelan lho. Batuk-batuk, Mat. Sestu lair terus ing batin. Kulo tresno dhateng panjenengan, kulo purun dados garwa panjenengan. Dino iki Abimanyu durung mikirke wong wadon. Batuk-batuk, Mat. Sestu pasrah jiwa raga kulo dhateng panjenengan. Upami panjenengan sampun ngagungan garwa, kulo purun diwayuh. Kulo purun diwayuh. Wong diwayuh kuwi sewu loro dadi siji. Najan to sak yuta loro dadi siji kula mboten dadi sabab. Kula kiyat nglampahi jernyatanipun kula babakan sandang mangan mboten badhe ngrepoti panjenengan. Maton kula menika status kula menika garwa panjenengan. Sepatune sapa? Status wis sepatu. Saya tuh kalau terkenal panjenengan kerso nami paswitan kula nggih Raden kerso nami paswitan. Orang alih jemparing brodol waduk. Raden Abimanyu. Sumurupa kang dadi wanudya maulun Bethari Wulandermi. Eling den eling jeneng Sira Abimanyu lulus saka pendadaran ulun. Jeneng kita nampa wahyuning Ratu Wahyu Cakraningrat. Besok bakal nurunake wiji ratu ana ing Nusa Jawa. Lamun ta wis pinanggih kelawan Putri Wirata ya Raden. Kalis saka gudho pacobane Wanudya. Siapa dulu? Semar derek dingah. Sampean ora kegudho kelinggut karo wong wadon. Sedaya ingkang kula tuturi niku manut-manut. Siji sampean loro niki nek kula tuturi pun manut-manut. Kulo nderek bingah Ndoro Abimanyu sampun kasembadan nampi wahyu ning Ratu Wahyu Cakraningrat. Mugi-mugi Wahyu Cakraningrat menika lumebera dhateng panjenenganipun Bapa Kanjeng Raden Arya Tumenggung Sudawan. Wahyu ning Ratu, wahyu ning kamulyan, wahyu ning kabegjan, wahyu ning katentreman manjing dumateng Bapa Dawam sak kawulanipun. Sedaya tansah pinaringan Bagas Waras kasembadan ingkang jinangkung binerkan dening Gusti Allah Ta'ala. Amin, amin, amin ya Rabbal Alamin. Rahayu, rahayu, rahayu salaminyo. Peace.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.